telu Mas. Ana galar disrondolan ndak ana srebeh dipangan luwak. Ana kabar dolar mundak, beras mundak, LPG mundak, gula mundak, Pertamak melok mundak. Muga-muga blonjone wong wedok gak melok mundak. Kok disumbo prawan balong jati gegere ong. Jenenge doyan nyambut gawe gegere ombo tapi wonge akas-akas. Balong jati luar biasa. Bebojoan dolor gak digawe sedina rong dina tapi kudu dijaga ngantek pupuse. Ayo ana panggoda iku ibarate kekembangane ando mula nek mele bojo peno aja sembrono kudu teliti sadurunge ngar asulullah. Milih wong wedok sing gelem dijak soro iso dadi daringan momong anak mula dadi wong lanang penojo sembarangan karo wong wedok sing gedhe rasa sayang. Nek wong wedok salah kek ana bimbingan peno aja gampang mara wantangan. Semono uga wong wedok yuk aja kakean tuntutan nek njaluk apa-apa cocokno karo penghasilan. Nek ekspektasi peno sampe berlebihan nek wong lanang gak kuat nang jaba ndolek gendaan. Nek Abah Sunaryo iki sing duwe gawe mula kajate nikahno putrane
tamune teko akeh undangane ancene Abah Sunaryo supel bergaule tamune teko terus dijak salaman uga gak lali diaturi unjukan terus dirangkul didolekno panggonan uga diaturi ngicipi daharan tangga kanan lan keri uga gak ketinggalan kabeh diomongi sik kurang sak wulan ana sing rewang-rewang ana sing dadi sinoman tak delok ngladeni tamu ancen sopan-sopan kula ngedong Pak Bu lak ya bengi iki eling-eling kali Abah Sunaryo sik dulur kula melok berpartisipasi dene mari ngedong disangoni saya ucapkan terima kasih dene gak disangoni sampai meneh ya tak enteni gak masalah sing penting wis lunas ayo Jamrip Balong Jati alhamdulillah terang ngeten iki dongane Abah Sunaryo dikabul dening Gusti Allah panggonane ngeco kanan kali kiri kali mulane aja sampai ngantuk sampai ndelok ludruk ngantuk nglimpang mulih keloncom sing penting didongakno nggih Bu Pak mugi-mugi Abah Sunaryo oleh nggada damel, mantun nggada damel, rezekine tambah melimpah ruah. Semono uga kemantene, muga-muga dadi keluarga sing sakinah mawaddah warahmah. Ndang entuk momongan, entuk putu. Sing dinteni ya iku kok seniman tanggapan akeh dhuwitku sak pirang-pirang ngalor ngidul dikawal kaya jeragan kepingin apa ae mesti keturutan dhuwitku akeh manganku mele-mele aku seneng mangan gule sate sepi tanggapan mangan apa anane kadang-kadang iso mangan kancane mula aku jajal banting haluan aku coba buka peracangan kayane rodok lumayan mula klakon aku dadi juragan atik juragan kendel wingi nang Malang aku kula apel dhuwitku akeh tak tumpuk kandel saiki duwe entek tak gawe mangku purel namung semanten kidungan kula menawi lepat barang kareso ditinggal awe-awe budi
Wijaya kancane dhewe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sami sehat nggih? Alhamdulillah petuk dulur Balong Jati. Kangen rasane ati niki wau luar biasa. Budi Wijaya mencoba memberikan kesempatan kepada generasi muda. Nom-noman kabeh sampeyan tingali. Lodruk sakniki benten kali biyen. Nek biyen lodruk budal numpak gelinding numpak sepeda. Budi Wijaya sampeyan tingali piyambak. Penyanyine budal numpak mobil kabeh. Dagelane kabeh numpak mobil. Nyicil. Semono go panjake wayange kabeh nggih numpak mobil. Pickup truk. Sing penting lah mobil. Tapi kabeh lare nom-noman. Penyanyi yang satu ini menemani saya di sini. Seorang biduan yang luar biasa ganteng. Turunan londo, irunge ndangir, dedeke dhuwur, kulite putih, blenga-blenga kaya pedet. Sinten? Cak Wanto Sitor. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Halo, Balong Jati. Halo. Hai. Halo. Wah, wedoke wayu-ayu lanange ganteng-ganteng. Kabeh wong-wong Balong Jati seneng ndelok lodruk. Masalah. Nyatane sakmenake kabeh ndelok rene. Delok rene kuwabe Mas Rosoyo. Maju nang kene kabeh. Maju kene kabeh. Ana situk sing ngadep nang mburi to. Ana sitok ah. Nang gedang-gedang iku lapo to? Lho. Iku lapo nang mburi gedang iku? Oh, ngoyo Mas Roso. Rambute dawa kok nguyune ngadeg. Rambutnya dawa. Iya. Wah. Iku banci lagi berbuah. Lambemu nang kene muji syukur marang ngarsane Gusti. Balong Jati isih ngugemi tradisi. Sangat luar biasa ya Mas. Mantenan nanggap lodruk seneng karo keseniane dhewe. Balong Jati sok dadi barometer kanggone daerah liya. Gawe krek contoh ya. Tresno nang budayane. Mula matur nuwun. Matur nuwun warga Balong Jati. Mliginipun utamane nang Abah Sunaryo, Jeragan Besi Tua. So apa? Dongakno wargane dhisik. Ngono. Ya. Mangan roti nang pinggire kali. Cakep. Warga Balong Jati akeh rezeki. Apa omah? Golek roti nang pinggire sumur. Cakep. Warga Balong Jati mugi-mugi kabeh panjang umur. Awah omah. Mangan roti ngombene es nanas. Cakep. Warga Balong Jati nek diutang tak dongono kabeh ndang lunas. Amin. Mangan roti gede wadahe. Cakep. Kabeh warga Balong Jati mugi-mugi anake pinter-pinter sekolahe. Awah omah. Mangan roti ketiban ondo. Cakep. Iki main nang Balong Jati. Ya. Ya Allah, muga-muga aku mulai nggawa rondo. Awah omah. Luar biasa. Cakep deh. Rondo 55. Balong Jati ki gak trimo rondo. Apa? Prawane yo akeh. Akeh. Ya iya. Kon tahu survei? Lho. Survei nang kene. Nek jumlahe gak ero aku. Jumlahe gak Karo. Nek kon nek mangkane ta dadi pelawakku sing cerdas, ngono sing ya. pinter. Iya. Iso ngene iki kabeh. Jumlahe warga Balong Jati ya. ana 377 kakak. 377 kakak. Kakak wargae kurang lebih 1.655. 1.555. 55. Bener ah, Bu? Betul nggih? Betul.
Kon niku dagelan kok sensus. Ya gak bapak. Lah kon ro wedoke pira lanange pira? Wedoke nek iku aku sepengetahuanku. Iya ya. Sakroku. Iya ya. Iku ana luwe akeh timbang sing wedok. Iku luwih akeh timbang Sing wedok. kok iso akeh sing wedok Timbangane sing perempuan. timbang sing perempuan. Iya. Kok iso ngono? Iya. Mergane Mergane wong wedok luwe akeh daripada perempuan. oh, maksudmu kon berarti ngenyek wong wedok. Gak. Gak. Apa? Heh? Apa? Lah kene kan gaene apa kajate apa dhisik ditakoni to. Kajate bengi iki. Heeh. Kajate bengi iki. Nikahan Nikahan. putrane Pak Sunaryo melawan ibu sapa men? Pak Sunaryo melawan ya apa sih? Pak Sunaryo menikahkan putranya. Pak Sunaryo menikahkan putranya Mas Iya. Dimas Loh. dengan Mbak Dias. Aduh. Apa? Mas Dimas karo Mbak Dia iki mantene. Lah ya mantene sok. Lah iya kok iso Pak Naryo menikahkan Lah ya sok. utamane ndongakno kemantene iki muga-muga dadi keluarga sing sakinah mawaddah warahmah. Sakinah mawaddah warahmah. Ujung-ujunge ndang entuk momongan. Kang entuk putu. Kon dadi dagelan gak cuman dadi guyon tok, tapi kudu ngerti wawasan sing dhukur. Lah iki carane mujudno supaya Abah Sunaryo ndang entuk putu iki ya apa? Lho gampang. Ana carane. Ana carane. Carane ya apa? Ada dua cara. Ada dua cara. Ben cepet semantene iki duwe anak. Oh ngono. Dua cara. Rong cara iki apa ae? Satu cara medis. Siji medis, Medis. loro Loro tradisional. alternatif. Alternatif. Berarti sing siji medis. medis Contone. nang dokter. Oh. Suntik. Suntik. Obat kuat. Lho kok gawe obat kuat gawe apa? Nah, Obat kuat. Obat kuat digawe apa? bojoku digowo arek. Ya baba, Pen. jadi ya iya wong kon gak duwe bojo. Aku lagi sedih kok. Aja kuwatir. Apa? Secara medis berarti kedokteran. Dokteran. Oh. Nek secara alternatif Nek alternatif Ya. iku diurutno. dipijet, Ya lara so. Ya didadak. gas so. Lah diurut kan dingene to. Diurutno ku ya gentenan kon dhisik ta. Aku dhisik. Lho, rumangsamu iki arisan ta ya apa? Gantenan ngono ku lho. Kok gantenan gak ngono. Apa? Nek diurut iku ya didadak diwalik dadah ndang cepet oleh momongan. Ngono kok kudu. Ya. Lho nek mandul ya apa jare lanang-lanang. Tenang ae. Nek masalah medis gampang. Gampang. Kekno bayi tabung. Wong Jawa gak kurang akal, Dik. Carane Wah, Apa? sampeyan gelek omahe dekne. lho lak mbrunus jenenge. Makane luar biasa wong wedok kene lanang kene keluar. Mungkane kemanten iku ana bedane lho. Bedane apa? Ana kemanten anyar, ana sepeda anyar. Oh. Sepeda anyar karo kemanten anyar iku ana bedane. Ono bedane. Ana. Bedane ya apa, Sob? Nah, nek sepeda anyar to, Sepeda anyar. mari tuku, Ya. dibuka plastike, ditumpaki alon-alon. Oh, tumpahi. Iya, liwat dalan Hah? sing halus. Terus Saben ana bolongan dihindari. iku nek bedane. Iku sepeda anyar. Bedane. Ben-ben ana bolongan mesti dihindari. Dihindari. Iya. Lah nek manten anyar, Sob? Nek sepeda anyar to, begitu mari ditumpaki alon-alon, nang dalan ana bolongan dihindari. Hah. Iki sepeda anyar. Sepeda anyar. Iya. Lah nek manten anyar, Sob? Nek sepeda anyar to, sepeda anyar Ya. ki ditumpaki alon-alon. Alon-alon. Ana jeglongan diinggati. Nek manten anyar, Sob? Sepeda anyar. Nek kemanten anyar, Nek manten anyar. justru ya bolongan iku aja dihindari. Nek gak ngono ya berarti gak ada mek bal-balan, Sob. Gak ada karo Bal-balan ana bedane. ana bedane bal-balan mek manten anyar. Bedane apa? Nek bal-balan, Sob. Ya. Bale digowere, gere. Ya. Wah, ana peluang diklebokno. Begitu mari digereng ketok gawang Dilebokno. beleng gol. Rangkul-rangkulan, ambung-ambungan. Polahe seneng. Tenang. Iku nek bal-balan. Bal-balan.
anyar. Nek kemanten anyar. Nek manten anyar. Ya apa? Rangkul-rangkulan sik. Terus? Ambung-ambungan. Heeh. Marnu ketok so. Ya. Ahai. Ketok. Ketok apa? Alalah, ngono so. Kok iso? Aku takon karo kon. Takon apa? Nek kemanten saiki ki wong rabi, Ah. wong nikahan. Ya toh? Kon biyen apa wis tau nikahan? Aku tau nikah so. Iya, iya. Biyen aku dikarani makku ngene. Ya apa? Le, nek golek bojo iku aja lali. Lali karo Sing ulune ketel. didelok teko wulune. Kok ulune? Contone? Contone. Ya. Wong wedok nek alise ketel. Heeh. Rabi nak. Kok iso dirabi? Soale iku bakal setia. Oh nek alise ketel, Alise ketel. iku setia. Setia. Wong balong jati alise ketel tagak sing wedok iki. Wah, ketel-ketel wedok-wedok iku lho ketel-ketel tok. Ketel gak apa-apa, pokoke alis aja ditato. Apa? Lho, mbahku biyen nom-nomane ditato to. Terus? Mari ditato ketok alise kenceng. Umur swidak kon ero. Apa? Alise mlembret to nisore mata to. Lawer ngono to. Mari ngono makku ngomong ngene mah. Ya apa? Nomor loro nak. Heeh. Aja lali. Apa? Ulune neng tangan sing ketel. Ndolek wong wedok sing tangane akeh Ulune. ulune. Oh, werdine apa? Istimewa so. Istimewae. Iku masak sak masak pasti enak. Oh. Nyambel sak mambel ya sedep. Oh, saben tandang gawe Iya. dadi lang Dadi enake. nang enak. Iku nek wulune ketel. Kowe tekel. Ayo didelok wulune tangane ketel tangga. Wah, balon jati kene wedoke alis ketel-ketel kabeh. Iku wulune tangan. Tangan. Kayak ketel ngono. Oh, iya iya. Siji sing gak oleh ambek makku so. Siji sing gak oleh apa? Nek ulune sikil ketel nah ojo dirabi. Nek sikile akeh wulune, aja dirabi. Ojo dirabi. Mergane apa? Banci. Sumpah gelek ana. Nah iku ya wis ero. Apa? Sing liyane ngono lho. Liyane apa? Wong kon tri kaya ngono. Yo. Contohe kaya aku. Apa? Wong wedok iku aja ditenger teko wulune. Tutut ndi? Angel. Angel apa? Wong wedok iku delok nandeng-andenge. Oh, gelok andeng-andeng iki. Iya. Masa sa? Lho, ujare alim ulama para kiai, nek ndelok wong wedok, ndelok wong wedok sing ngandeng-andenge 99. Oh, lu. Lho, Asmaul Husna. 99 Asmaul Husna. Iya. Aku tahu so. Kon wis tau. Wah, gelek arek wedok so. Andeng-andenge Andenge 99. Rabin. Rabi apa? Apa? Wong cacar ngene. Nang rai kabeh. Rai kabeh belek ngene. Iku. Iya. Nek gak ngono ana maneh. Apa? Wong wedok didelok teko andeng-andeng sing nemplek nang awake. Nang awake. Iya. Kayake. Siji, Apa? wong wedok ati andeng-andenge nemplek nang mripat. Heeh. Aja dirabi. Apa so? Lho selingkuhan, Masa sa? gampang ngelirik. Ana tanggane ganteng, bingung. Ana tanggane nggawe sepeda motor, bingung. Oh. Ana tanggane tuku TV, bingung. Legrek kon. Gak oleh ya? Gak oleh. Oh, gak oleh ya. Sing nomor loro, Apa nomor loro? wong wedok andeng-andenge nang lambe. Hmm. Aja dirabi to. Gak oleh. Aja. Apa? Oh, kakean cocot. Masa wong wedok andeng-andenge nang ambek kakek cocok so. Nyecret ae. Belanjane gedhe nyecret cilik Oh. tambah nemen. Ngecemes ya? Iya. Lho, ngono ah. Mula nek ndolek wong wedok Iya. sing ngandeng-andenge paling top kena dirabi. Nang ndi? Iku nok bokong to. Sik ta. Apa? Masa gelek wong wedok sing top iku nak bokong. Nduk bokong. Wah, wis tau aku so. Kon wis tau. Wis tau. Ya apa? Diomongi makku ya ngono. Ya apa? Anakku wanto nek kon kepengin rabi wong wedok sing setia, Ya. gelek andeng-andenge nang bokong. Lah, ya to. Wah, langsung budal nang pasar aku so. Nang pasar. Nang pasar. Apa kok? Wah, wong wedok-wedok ro kita bukai. Geleki andeng-andeng. Ndolek andeng-andeng nang bokong. Geleki andeng-andeng. Hasile. Hasilnya benjut kabeh ra iki. Lho tapi temenan iku. Temenane apa? Lho, sing penting kan iso oleh ndolek jodoh kaya ngene iki bengi iki. Diatur, Diatur dipele, dinone. Kon ben kok iso potul karo bojomu iku ya apa? Kon kalah apa? Kalaweton kaya iso. Kalah weton. Kalaweton. Mosok kalah weton. Kalaweton. Ya gak kalah weton to? Kalah apa? Kalah praen.
Wong potonganmu kaya dongkele jati. Gak apa-apa, sepenting kan Lah manis. bojomu ayu. Sepenting manis. Menemben iku mangkane papan nggawa empan. Ndolek wong wedok. Kaya bedes. Iki kok ana kernete sepur iki nang kene lha apa? Kon ketelapo. Heh? Arek lolak, lolok. Kok kaya uler jedung. Kepethuk rasa karo Wanto nggo kene kebeneran Dik awakmu jek urip. Kok pikir aku bongko. Rangsamu sakmenake bongko ta ya apa? Maksude lek umpama kon gak ono aku lak gak iso petuk ambek awakmu antarane Wanto. Bener. Hah? Bener. Iya. Lah kon raine ki lha apa? Kon iki lapor rene gowe. Aduh goblok. Apa? Kendange digelenderno sikil kowe. Ngene lho, Sang. Apa? Aku rene iki mang goleki awakmu ambek Wanto. Heeh, nek wis kepethuk, Lek wis kepethuk kate tak jaki tolong. lho, kon lara nemen ta? Loro matamu ngono. Kowe kon pegatan iku bojomu ah. Lah apa? Tolong Kon lapor. kakean utang ditagih wong. Ora. Lah kon njaluk tolong aku lha apa? Aku iki lak ngene bingung pikirku mergo aku oleh job. Oh, nek kon bingung ngombe ya promat. Lah lha apa kok promat? Ngombe pasta. Le, Lah bongko. Lah kon bingung lha apa? aku lak wis kondo aku iki oleh job durung duwe anggota. Durung duwe anggota. Iya. Oh, gampang. Hah? Aku tak- Gampang nek kon gak butuh anggota apa nek kon ndolek anggota. Iya. Nang Abah Sunaryo. Lah apa? Lho, akeh klumbruan kono. Apa so? Oh, situa. Iku lak rasoan kakimu. Temenan so iki aku oleh job kentrung, Dik. Kentrung. Kentrung. Alah kentrung cok, cok kon bingung. Kok kentrung? Jobe 50 juta so. 50 juta. Juta. Lho, Kentrung ku apa, Sok? heh? Kentrung panganan apa? Kentrung iku teko kaspe diulet baru diadek godhong ditang. Iku apa, cok? Kentrung. Iku lempung. Kentrung. Kentrung so jobe 50 juta lho. 50 juta. 50 juta lho, 1 juta. Kon wis oleh anggota. Dorong. Lah kon wani napa job? Lah wong mumpung beneran nek sing tak golek aku golek tukang kendang kok iso ngendang to. Aku ah. Eh. Aku ta. Iya. Gak iso iki. Ora mau gak iso banter ngelani. Gak iso. Awakmu iso ngendang so. Masalah kendang kon gak usah bingung. Lah lha apa? Nek Hamri penak ana apane. Ambek awakmu. Lho, sing ngomong sapa? Lah Masalah kendang iki lho. awakmu iso. Lho, Lah tak kebeneran iso. Bisa ta? beke. Jejeni sepatu ra iki. Aku iki temenan. Kok iso kagak? Aku temenan nek tulus. Aku wis lulusan STKW, SDKW, SMKI, SMKI, S-Jus, SJU. S nanas. Lho gak ngono kok iki kali rentak ya apa? Temenan so tulungan aku. Aja kuwatir tak tolong. Iso ngendang awakmu. Aku sing ngendang. Awakmu sing ngendang. Profesional. Profesional. Gak usah kakean ngomong. Iya. Nek kon ndolek tukang kendang, kendange gawon rene. Kendange gawon re. Gawon rene tak tabone. Apa sakon golek apa? Kendang. Kendang. Yo, Kon ku goblok kon iki. goblok lah apa? Matamu lho rimang ta ya apa? Melek goblok. Gak ketok kon. Lah kon ndelok kon. Lah iki apa rumangsamu? Endi? Lah iki. Endi? Iki lho. Iki lah kendang dhewe rumangsamu mbote ae iki. Iki kendang ah. Kendang. Iki kendang ta? Lah iya. Karo. Ngatat-ngatat. Lah kon gak ngomong. Dewe kondo. Aku sing ngendang. Awakmu sing kendang. Alate jebul to. Alat liyane. Hah? Alat liyane ono ya? Semune iki kendange. Nek masalah kendang, ojo cacak masalah ngendang kentrung, ngendang ludruk, ngendang wayang. Iso kabeh. Aku nek ngendang, sekali ngendang kendangku lho iso ngomong. Iso ngomong. Suarane kendang tak tabuh iso ngomong. Iso ngomong. Lho, Ya apa buktine? gak percaya kok. Kana mikir. So, kono aja bujuki wong akeh so. Mosok kendang iso ngomong so. Balong Jati saksine. Awak dhewe Abah Sunaryo iku gak gampang nyeluk seniman. Iso ngomong ya. Lho, kendangku iso ngomong. Iso ngomong. Rungokno. Apa so? Ucok rembes. Masih aku lah ya iso. Apa so? Babah. Kan iso.
Iso. Apa to? Wong loro padha gendenge. Sitok tok yo muni Iso tok munine dawa. ngene. Ngono suarane. Ngendange sing apik. Sing apik. Apa, Dik? Hah? Apa? Prabowo. Prabowo. Bisa ana suarane. Oh, enak suarane yo Prabowo. Apa? Gus Dur. Masih aku ya iso. Bahlil. Padha mblakrak iso tak gak so? Iso. Aku tak kendang ojo dirusui lho ya. Ya. Iki mau kendang tok kene so. Yo gak so. Lek yo gak kendang tok yo nek kentrung. Ana kendang, ana jidor, ana tambora. Tamborin. Cek kecek iki lho. Cek-cek iki. Lah iya, Sing jebul. didar sapa? Hah? Sing didar. Sing jidor wanto takon sembarang. Kentrung ae kok. Loro. Borong ah. Iki terus diapano so? Iki ta. Yo, pangan. Sing temen lho ya. Yo. Oh nate gak temen iki tanggapan 50 juta. 50 juta lho iki, 50 juta lho iki. Delok. Piye iki? Iki piye? Yo. Ayo so. Ngene lho, kentrung iku ana aturane nabo. Aturane. Ngene nabone. Tong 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 tong, dah gentuk-gentung. He he. Ya ono senggakane. Ah, ana kendak ana senggakane ya. Sing banter. Ya mulai. Ayo. Ya Allah, topo yo genak-genak kene lho. Lah apa kok depno nang kupingku gampang grepek-grepek kok. Jarene nang he. Yo hehe yo hehe. Terangno ta. Maksude he iku ambek jidore tabuhen. Walah ngomong kok Iya. Tong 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 tong, dah gentuk-gentuk, dor dor. Tab jidore ditabuh. Ayo ngomong. Aduh we ngomong lho rek. Wis iso ah. Bisa, paham? Paham. Paham, Cok. Jidore ditabuh. Ya Sono, Sok. Golek anggota liya iso gak iso arek iki, Sok. Pangon mulai arek iki. Lah ya jare Maksude ngene lho, to. Piye? Tok dong, daden tak. Ngene lho. Yo ngono ono aku gak ero e. Oh. Iso tak gak kon Iso iso. ta gak? Iso. Wis ah. Iso. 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 Ayo. Ya mulai. As-salatu khairum minan naum. Kok iso aja selemet. Lah lapar rek. Kok diarani kentro kok mblakrak nang beduke masjid. Sabar aja. Iki 50 juta lho iki, masalah anggota di situ kaya telek Ini ngene. latihan lho, Sok. Dirungokno kupinge dirungokno. Ya. Ngomong tak kentrung gaya baru. Ah ngomong. Ngadeko. Ngadeko. Ya, kok ya. Kentrung gaya baru dimulai. Sampai nyaplok cocot iki lho Rek, ya Allah. Semangat aku. Rek, 50 juta lho Rek iki Rek. Kok iso tak gak to kok iki. Tagan. Iso. Jengkel aku. Wong karek nabut sidor-dor kene lho kok iwu. Ini saya. Iya. Ayo iso. Kayak temen. So, Apa? kan anggota liyane so. Ojo diganti ojo. 50 juta. 50 juta ngawur kono. Ayo. Kentrung. Kentrung gaya baru dimulai. Hei. Buyar. Ya Allah toh, wanto kok iki nagis gak? Sok jejek, Sok. Oh, genah ngono. Genap piye ketatap dasku e? Meneh ben nabut jidor iku masih seneng ya ngene lha apa kok bolong-bolong kaya wong kate gendeng. Ya.
Astagfirullahaladzim. Kon lewat gak kon? Melok so aku butuh ge bayar utang lho, Rek. 50 juta lho iki lek kon gak tayo aku sing dipaido. Ayo, Ah, mulai. teman. Dadi. Kentrang gaya baru dimulai. Hei, hei. Kok lawo? Lah ya Allah kentrung iki model apa sih, Rek? Wong kentrung blakrak-blakrak nang pencak ya ampun. Udah suwe aja. Sabar ta, Cok, sabar. Sabar apa? Sing bener iku ya. Lah bener sih. Ya gak ada pencak. Langsung Ya langsung. ngomong ora? Ngomong apa? Ayo. Ngomong kok, Cok. Ayo. Ayo, Ngomong aku masih siaran sih. Ah, sialan terus. ya. Gerak. Kentrung gaya baru dimulai. Hei, hei. Karo kono kan. Rusak kentrung iki. Baku. Sikan. Kok niku lha apa melok-melok iku? Lah kon lha apa kok ati unine kucing barang. Kon iki jane iso tak gas iso. Iso. Ah, Tok dak tak gendung dor. Nyanyi. Ya. Oh, nyanyi. Ayo. Tadi. kentrung. Mana? Ya. Kentrung gaya baru dimulai. Hei, hei. Kicau mania. Danga, digaspol danga. Gaspol danga. Digaspol danga. Reng teng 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 teng, reng teng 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 teng. Alah. Sumpah rusak kentrung iki, Rek. Kok iso mlakrak nang kicau iki terus dulu RE King. Sing temen ngono lho. Saya temen ya. Temen. Ayo, kentrung gaya baru. Adik ngono mana? Iya. Kentrung gaya baru dimulai. Hei, hei. Kenal Veronica kok. Di zaman dulu ku kenal Veronica kok. Kana sulawo ina salati wa nusuki wa mayaya wa mati. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Kok kene bongko ya, Cok? Ya kok sing kate bongko iku lha apa wong kentrung kok nang salatu salam salam. Apa iki? Ayo teman, Sing temen. Jadi, kentrung gaya baru dimulai. ya kon jaluk dhewe ya. Tuku sarung nang pasar sarung. Nang pasar sarung kok tuku sarung. Tuku sarung nang pasar
mati ku gak iso ngentut goblok lha apa kon ngomong wong mati. Kon gopo ae. Lah gopo lha apa? Dinteni Ana terusane Ana ta. tutukane. Ayo. Kembung paling wong mati gak iso ngentut. Wong mati gak iso ngantut. Ya cocok. Ukurane kurang jembar. Kono lapangan. Elayo. Hei. Ya Rasulillah. Allah, Rasulillah. Wis tak. So, temenan so. Lek anggotane iki aku di denda wong so. 50 juta Dik iki, Dik. Hah? Lek anggotane terima. 50 juta gak masalah. Latihan wis ketok Iki mapan. tak dadi. Iya, wong saiki gak ngerti. Gak ngerti. Kentrung iki bener gak ngerti. Gak ngerti. Lah, Sing maksud- penting kok awak dhewe tanggapan. Iya. Profesional. Profesional. Ya, kentrung penyanyi pemusik tok Ah. iki gak jangkep. Gak jangkep Kudu ana sindene. Hei, Ya. kon gak gelek sinden ah. Lek aku wis pesen apa Sunaryo tak kon golekno sinden mang. Ora iya. Oh, Golek sinden sing ayu. sing ayu, sing profesional. Ya. Suarane enak. Heeh. Perjalanan. Sindene Kon perjalanan. wis golek sinden temen ah. Wis, Sing ayu lho. sing ayu. Oleh temen. Oleh. Ora temenan sindene. Ate kon gak oleh. Ya oleh. 50 juta wurung. Oh, Sing iki wis teko sindene so iki golek aku so. Loh. So. Apa? Gak keliru akon. Lah keliru lha apa? Sindene kok model kaya ngene. Lah iki duduk sinden so keliru so iki so. Iki janyange balong jati rasane. So, apa? sinden temenan ah. Aku sampai kedelengen delok sinden iki. Takono kon sing paham so. Cok. Rombokane. Kon dolek sinden ta ulure garbes iki. Ngawur. Dudu ulure garbes iki ngono. Apa? Ulure keres. Kowe melentos, Mas. Pelentosane kaya mbok pi. So, Kene. iki sinden temenan ah, so. Heh? Ayo apa? Suarane to. So, suarane kayak bledek ngono. Iki jenenge nyanyi enak iki. Kenal ambek rasa, kenal. Kenal so. Ya, ben-bengi tak ngukek-ngukek. Takono so. Sampai niki apa? Sampai niki sinden. Lah, dudu. Lah napa? Ah, wong Rebang. Kon iku ngene iki yo sinden so. Hei, so. Wano sindene so, wano so. Tok. Ngawur. Kepingin punel. Akau. Cok, Hei. iki 50 juta lho, Cok. Lah iya, Hah? iki sinden kon sawangane ngene. Lah kon lah tak kon dolekno sinden sing teko Londo. Lah, ngenyek. Sinden pemolong. Kok pemolong ya? Eh? Penyanyi. Pemolong. Kok iso Pemolong. Masuk Loh, bener. iki lho sing kesuwur ki lho apa? Terkenal viral. Oh. Lah apa kok pemulung? Oh, tadi aku spiral. Pemolong. Iya. Kacane akeh goleki pemolong. Ih, bokoke gemes. Iki dudu bakal. Pempes. Sik. Sinden iku sinden sing penting iki dudu rupane. Lah. Base mang jalukane kan sinden Londo. Londo. Kono le sinden sing rene kaya lawa. Wis gak apa-apa. Sing penting suarane. Cacatmu ta. Penting suarane apik. Senajan rupane rusak, Ya. suarane enak saiki. Gak trimo suarane tok. Pengalaman kudu duwe. Ya duwe pengalaman. Duwe pengalaman. Ya apa. Pengalaman sampean apa? Lah luar biasa, Mas. Aku sinden iki sinden proposal. Lho. Ayo. Kon proposal iki kate ngajokno sedekah desa. Iku lho apa iku? Sing pinter. Sing pinter Sing iku. hebat. Ya. Profesional. Ya, kaya cokotmu.
Profesional. Profesional. Jajal wong Balong Jati cek ero. Lah. Sampeyan tau nyindeni sapa ae? Loh, jenenge balenge. Ya. Biyen Ya. zamane jeneng aku. Ya. Lah aku ki diceluk karo Sik, Pak sik. Mantep. Sik. Sampeyan tau enom ta? Loh, apa ya ujug-ujug tuwi? Sa, aja guyu sa. Sa, aja guyu sa. Ana sindene. Kacau, Kak. Aku. Wong sinden kok rupane kaya gambar durung tadi. Sok, sok. Ya. Takon aja takon. Ya. Miring kabotan. Tau melok dalang Pak Mantep, Pak Mantep. Sudarsono, Lu. Jawa Tengah, Ya. Jawa Timur, Jabar, Jajem, Jajem ya apa? Jempolan. Tadi ro singkatan-singkatan. Loro, huruf-huruf ki ro aku. Oh, ngono. Heeh. Raneke Surabaya Utara disingkat apa? Surabaya UT. Surut. Nah, surut. Surabaya Utara, surut. Lah kok surut? Lah Surabaya Utara. Oh iki kok suwi saiki kok dadi nyambrak iki. Apa iki apa? Jembler. Berarti wis tahu. Lho aku nang Hongkong so. Nang Hongkong. Lho ya apa? Kacau. Iku yo nyinden. Lho nyinden so. Bar aku nduk Hongkong so. Iya. Karo Pak Mantep nduk kono gak sida nyinden aku. Kok iso gak sida Alah, nyinden? sobo toilet aku. Lah apa? Nguyah. Kon ro toilet. Toilete apa? Nek nduk kene toilet, Ya. tapi nek nduk Cina, basane Cina ngene. Ana basa Cina sing ngarani toilet. Iya, Basane apa? leng taiwong. Leng taiwong. Leng iku bolongan. Nah, Iku sing ngarani. Nek wong nggone wong. Berarti Berarti bolongane wong nang Hongkong. nang Hongkong. Liyane iku Wah, mari iku diceluk maneh aku. karo sapa? Hari jadi Surabaya. Wah, ya. Wah, iku aku dibae karo Pak Mantep. Oh, gak dalang sing saiki Pak Mantep iku wis Iku wargi. biyen. Nang Surabaya. Nang Surabaya. Di tangga. Aku ditumpakno Avanza. Koyo Avanza ngono ae Lho paseh. Cok, Paseh. kon nek ngomong nyidok rene. Delok nek muni Avanza sih muni maneh. Avanza. Lho, delon. Avanza. Sinden iki late ngepang, Cok. Masa Rumah sam tergeling aku. Bareng nduk kono wae aku diangkat nang Surabaya. Hari jadi Surabaya. Bareng ngono nduk alun-alun. Boyo. Ngono tok bawek. Saking akeh. Saking ramene. Heeh. Terus Iku penggemarku kabeh. Lho. Bareng aku medhot deluk dikuwoplok. Plok sak lapangan. saking senenge. Ora, jangkit aku doro bae. Dikeploki wae. Dikeplek bareng aku medhot blek. Heeh. Aku mlaku tak kemayu aku. Mlakumu ya apa? Ngene mlakuku. Teleno. Bareng ngono kecepet telek. Mlaku nang ndi? Nang panggung. Nang gone panggung. Heeh. Begitu nang panggung. Balek bu. Wong mara nang nggonku so. Gawa duwe atusan. Jaluk foto. Heeh. Mara sek Nyesek kabeh. Nyawer ta? Ngidone ya. Mungkin mang aku kudu mungkok ae ndelok kon kok. Kan muka. Aku bareng iya. Ditanggap iki melok kentrung. Kentrung. Ele. Lah sinjan pemulung kok. Melok kentrung. Sapa ketuane? Iki Ucok. Iki. Ya. Lho, Dik. Pokoknya Aduh. Duh. pokoknya durane kayu sono. Aja ngenyek jope kentrung. Ya, Nek ro jope pira jam? Pira? 50 juta. Oh, melok nek ngono. Lho melok. Melok. Nek suara sampene nek sampean tak kei 1000. Heeh. Sampeyan lho, 1 juta. 1 juta iki tok. Piye? Iki sindan iki
Janmu tan kena kinira. Nah. Najan iki kesinge kaya ngene, Cok. Nek ndelok postur lambene, Cok. Kaya apa? Ngremo aku jadut. Kaya apa? Aku ngremo ki jadut. Yo, iso ngremo ta? Ya apa? Langsung dia segala iso. Kediri kutane. Ah, sing dadi nyatane. Ayo. Ayo. Masuk ta? Ah, jembek aku. Kacau. Ngremone enak. Enak. Tapi kentrung gak didelok ngremone. Lah delok apane? Suaran. Oh, suarane. Tes. Tes. Yo. Lah iki. Oh, Pak makan. Oh, Pak makan, nih. Tek, batene tek. Alah. Batune hamblas. Oh. Cek hadirin. Ora panas kok disebul. Apa delok ae sawangane kon delok mie kaya eling apa? Hah, kaya eling tekku. Ayo dijajal. Jajal. Lagune apa ae ku nar-nar. Ha iki. Awas iki, miki nyetrum lho. Lah, iki enek grigis. Yo. Awas miki nyetrum. Mari grigis, ngisor kringeten. Ra ono. Apa? Grigis. Grigis. Lilo. Lila. Gak lila ya enek. Kembang kopi. Orjo kate kembang kopi. Apa? Alah, kembang topi enek. Cak, aja kecah. Iki warung tendo sing Ah, aja tata warung tenda. Warung tutup ya ono. Ayo. Ha iki lho. Yo. Potong semok, digelung mereng. Aku kaget. ayo. Yes, apa jaluk apa? Bokong sewu. Bokong sewu. Ayo. Ayo sok. Bokong semok, digelung mereng. Aku Aduh, ngedaya guyu so. percaya suaramu enak. Dijajal ambek longgo. Aku kok mah. Longgo sing bener. Aduh. Aduh, so. Apa? Sekerutuk kek. Apa ki anu loro ki? Golekku dhewe. Nanti yuk. Ayo, Mas. Kentrong gaya baru. Ayo, Mas. Dimulai. Wong iki kok ono nyanyine kapan? Rumah tamu hodeng lah aku. Lah wis cek lu ki mlebu iki. Gatel tembangane ngukur ora iso, tak usek-usek tungkak. Esok nyanyi mergo kedelep. Iso tak gak ngono iku. Ayo. Ayo, kentrong gaya baru.
Aku sing temen. Sing temen. Ya Mas, temen Mas. Aku meneh nebrang iki. Bune. Sewu kutho. Ah, jere iki parung tenjo. Warung Bingung Mas aku. warung tenda sendoro. Ya warung tenjo Mas. Jarno. Mesisan. Jarno. Ngawur ning. Ket mang mereng. Kon aja ngawur iku lah ya penganiayaan. Sakno. Masa mawar hitam kaya mereng. Kon iku gak tayo olehmu nemen iku lho rek. Tulisane iki cocok. Terus saulane gurung karone payu wong kate jebelke bedhug. Lah kan kebacut. Nyanyi iki Apa? cocok tulisane iki lho. Nyanyi kok mawar hitam mereng. Eh. Sing mereng iku biasu. Nebang, adone Iki lho Eh. cocok tulisane iki. Oh iki lho Mas, Joko Melarat iki lho. Ngene lho. Joko Melarat. Joko Iki penyanyi awak dhewe. Joko Iya. Melarat jadi. Iya, Mas, no. dirungono sik. Rungokno. Sampai gagat aku. Betul iku mang betul. Lah ya lek maca cocok. Nah, Rungokno dhisik, Cuk. Yo. nah. Kok belakang digelung miring maneh. Sik ngene. Piye? Arek iki tak wurukane. Ono so. Ancen yo mungkin iki wis lali, Lali. wis umur. Ngene lho sayang. Piye sayang? Arek ayu. Sayang, aku krowo ono sayang. Sok kon gamutan nyeluk iki Hah? saya. Seneng. Ngene lho, Dik. Iya, Mas. Iki lho. Oh, ae. Awae digelung mereng. Dek jaman berjuang. Sasa digelung mereng. So, kebangetan kono nyene so. Apa, Dik? Sopo iki? Pamitmu teko omah apa? Aku pamit sampean nyambut gawe. Tapi kenyataannya apa, Cak? Nyambut gawe. Nyambut gawe? Iya. Kon rangkul-rangkulan karo nyambe anyang-anyangan iki. Heh? Gerung rasane. Gelung mereng. Kok iso nyambe anyang-anyangan iki wong, Dik. Lho wis ngerti, penyanyi. Iya. Sing kok marai. Heeh. Kaitane kok marai. Terus? Karo ngono kok keloni dhewe ngono. Lah lha apa aku ngeloni kaya ngene iki? Aku jek sadar dadi bojomu. Bojomu ta so? Iya. Epret. Jarene bojomu wis mati. Epret matamu ngono. Ngomong apa? Gak ngomong apa-apa, Dik. Aku
aku temen nyambut gawe nang kene. Lah temen-temen nyambut gawe apa rangkul-rangkulan? Heh? Apa marek kartu? Hah? Apa? Nih. Lah nek padha wedokan ya digelung. Padha wedoke, wis ngerti sile padha wedoke? Iya. Ngerti iki rasa bojoku? Sapa? Gak kurang Dudo, gak kurang Joko, heh? Tak culak matamu kon. Oh, tak tulak dhewe. Culak matamu. Lho, bojomu ngegruru rasane digelung. Merah. Heh? Kok kurang-kurang ajar kon Hei. gue? Padha wedoke, heh. Rasaku pacarku sanek 30 dina pundhut sekali. Aku gak ngoros masih rasa iku. Lho, Sabar. Sampeyan ngewangi sundel iki. Lho, enggak, Ngewangi sundel, gak ngewangi bojomu, heh? kon sundel. Aku sundel. Awakmu sundel. Apa? Aku bolonge. Sundel. Sabar apa, Dik? Bengi-bengine desane wong geger, brebeki wong. Rayaan apa? Bojoku, Pak. Rayaan bojo. Raya digelung. Mereng. Tak urusi, cina rampung. Sapa sing rumangsa bojone rasa ngatung? Lah apa kon? Kon bojone rasa biyen nikahan ndi? KUA. Awakmu ndi? Kuburan. Lho, Pantes aja nesu. Sundel kon bolong. awakmu oleh surat apa? Surat nikah. Awakmu oleh surat apa? Surat gaden. Loh, ancene lambene bosok e kencene. Ah, cek basa lambene. Eh, lambemu. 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 Awakmu surat nikah gambare apa? Garuda. Gambare apa? Ah, macan. Rene. Ayo. Sik. Kurang ajar kok. Lu. Kurang ajar kok. Lu. Ah, bojomu demek miku. Awakmu kawin karo rasa lungguh apa? Wade. Awakmu lungguh apa? Galengan. Lho kandhane. Lho alah, bekakas tadi. Mbak, dudu wong wedok, Mbak. Taji, Mbak. Iki mau belajar nyinden. Lah tapi sapa lo Cak, kadang gak cemburu moro-moro rangkul-rangkulan karo bojoku. Mbok rangkul aso. Karep kula mboten kula rangkul. Niki awake pun hayuk-hayuk. Enten Lho. coculno. Gak percaya nek ayu-ayu. Nah. Rek, iki mang latihan. Latihan iku sing temen. Cek dadi apik kaya Ludruk Budi Wijaya. Leres. Cek laris kaya Budi Wijaya. Lah, bengi iki rek awak dhewe ditanggap karo Abah Sunaryo. Nggih. Bengi iki lakone apik.